Di aku sih jadi lu tahu karena aku ya. Nah, jenengan mriki napa pripun kok ketok pengen. Pengen ya tumbas dhewe. Piye to, Min? Aku arep bosane apa? Tuapuk lho kowe. Ngono wae. Manut. Timbal HP to. Lah apa? Keder. Ndek aku jiglok meneh iki lho. Nggih kok dhewe Sari ngono anu. jiglok. Kayak mosok diudani nang kene aku. Alah biasane cilikane aku sebarang kok yo mosok gerang dijatuh semua. Mite koyo beda. Bedakane opo bener didil kok ngirit kae. Dhisik kutil saiki kutul lah. Iku Alah rajalek. Iki koyo bagi kulino senam lho, kulino tenan kulino siam terus fitness kuwi lho teko. Jenengan ngersake sing putih. Mboten ngersake sing putih, sarine pakaiane sing putih. Yen SD kan kulino. Nggih, jenengan ngersane SD kulino nggih. Jenengan sing anu niki jatilane niki nggih. Oh, jadilan. Oh, jadilan. Dadi yo reokan. Reyokan nggih. Sik. Reokan iku sik tak salin sik. Adem. Kok kudu turutin sing do masih banyak. Wah, enggak ya. Oh, Tak nyawa. iki apa iki? Iki apa? Iki kuping, iki moto, iki lali, ngono lho. Iki terale. Bisa muni lho, Bu. Oh iya. Alah, Piye? Iso muni. ana kowe pengen demok apa piye? Ora terale mugi suarane nek Iki kita goblok-goblok. Goblok-goblok. Piye kok? Mungkin kita goblok-goblok. Ana balasnya pengen mencet apa piye? Iki lho. Iki beda suarane. Yen mbok demok putih iki somune cin-cin ki mau. Kelepokan. Emang sak ubur sampe tok. Pakai sekawan sok ngene kae orang koyo ngono. Kuwi pae jaro reokan. Nah, Yo jadilan reokan. Yo. Yuk, rakitan sedina. Makina apa semerpe ini pun ningali YouTube nih kali. Oke, matur nuwun, Pak. Matur nuwun, Pak. Endi to? iki lho. Balik. Lah mau karep iki arep ngono mbok ndasmu ning isor koyo angkong. Kayak aku harus juga balik lho, Bu. Juga kok iso lah jero koyo ngono kok juga balik. Kita sikile mukti wil mbok cekake koyo angkong Mas. Sian. Memang harus salto. Oh, salto atraksi kok. Kaya Mbak Lastri bro wis akrobat. Wis akrobat. Lah iki lho kentol wis tekan dhuwur
dulu. Oh, ini kental loh. Nah ini, Ini lengan. oh lengan toh mbak tak kira kental. Ngomongnya lemu lega. Tak kira kental. Kok sekarang neng dhuwur tak lho. Atraksi jungkir balik. Ayo lo, ngomong-ngomong angin tenang. Angel. Nek usaha dalu apik men ya. Iya. Oke, jenengan waktu basket iki. Niki alatnya di bandara. Niki alatnya Apa, kata. Wi? Alatnya kan apa, Pak? Kata niki. Lah, ini malah pensol. Niki kata nih. Ah. Mana niki tepung tidur di betar ini. Oke, mau boleh pangan apa? Pak Pendi. Boleh tangan iku. Dhewe lo tenang kok. Melok tenan. Pribadi ini apa ya, Ble? Boleh. Waduh. Gaji. Ya. Gaji. Anak uyok malah. Dilarikan. Gini, gatel loh. Jangan